dutane sang Prabu Durgawasis kabeh bubuhan. Baik pun ngautus datang sang Prabu Durgawasesa perlu ngayunan putri ing diwarati Dewi Siti Sendari Jangan. Ini lagu dapur lagi perang di lantai. Yo. Oh. Eh. Jangan.
Kundoro sang satu lima. Ngali wewangunan ni, kumu biar kapuro ni cemlorot, cak jan, yun, pulot doto, saking ngamiat, pulos saking ngamiat, dutane sang prabu, Durgawaseso, ingin pulor kiro patih. Dur hormati orang. Gila. Lelakon dunyo. Ciri wangi lelewo ginoman. Wong pancen wis dadi coro carane wong moncor goro iku werna-werna ya to. Kisana gak topok ujo panges tuku bayi tampang di bukti anda to sakit cecimat kamu lo negari putih lansin asmo potko sibon ini iki negoro di Worowati negari di Worowati kan kepala Sri Nalendro Batoro Krishna. Yen ngantos kletu datosake dukane sanoto leres datos tegaring Biwarati paduka ingkang nami Sri Nalendro Batoro Krishna. Iya, terus, terus. Ini Joko Sopi. Ada sokon garam. Dutus opo karu dini Gusti Ratu. Iya. Boten sanes. Dinten menikok kulo beblok angelamar. Menopolers. Waduko kakak Kuakuman Dutro Pastri ingkang dipun restani Dewi Siti Sedari. Siti Sedari ngayunaken putri kadhaton ingkang sulistyo ing ngri padhek kadhaton dhateng Gusti Tamsinun ing tegan ditampi propo diputra berani tipu tapi jobok donya mas picis boten ngangge kula etang kula boyo boyo akan boten ingkan diwar tangan tipu tolak waktu kau damel laren si jeru binten kadai wat jobolo boten ngantos prapa jam kula damel suksan pawon balik negari di Worowati Koko Prabu penjenengan kedai pun sing dados ratu menika penjenengan nopo kula seragam kentetan sore tak gawe lamet duduk negara
kok aku iki negaraku kakake suwek kakake ngomong tak suwek cangkem ikang sabar yo yo pati ini umpama tak tompo yo yen anakku gelem lakoni umpama tak tolak lho yo yen gak anakku seneng karo jeneng Gusti Ratu kula tak tarine anti ono jabane pagelaran mbok menawa mengko yen pancen bocah gelem nglakoni tak timbali pedak seneng Gusti Ratu di kula tega wonten jawinipun pasiwaken sidun Jumbo Donyo
dari ngaji. Kira nganai pun, no? Terus apa lagi boleh? Yang tak sabar, dari kata surat, dungungnya, kata surat, terus kono kondrong kumolo di botaku. Kacarit kok ingkang sampun mlebet wonten ing pagelaran terpepeh terpepeh koyok pitik jago mari ketemu babon kok jadi pitik jago ketemu babon. Ini lo piang baik pun. Boten numpak nopo-nopo. Mopreng. Petinggi karang lo. Jomblo itu bakong. Mosok kait neplek marupa mitar kapan? Pebet wonten ing pagelaran tanpa rewang tanpa kantiku. Warangnya